Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten danipun Bapak Sis sedaya. Kula kalian Bapak Sis diaturi ngikaraken menapa ingkang dados niat sahajatipun Bapak Sis keluarga. Ing wekdal menika Bapak Sis keluarga dipun kuwasaaken ngedalaken rejeki saking Pangeran Rupi Aminan menika makathah warni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Bapak Sis keluarga anggenipun nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siang wonten bulan Ramadan nggih sakedhos lajeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya. Leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alihaning tuwa jalestri awit sedaya para leluhuripun dipun sedekahi mugi-mugi para leluhuripun Bapak Sis sedaya kalih Allah taala paringana jembara kupre padang margine ketimong amal diapunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun asala karidoanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekahi lan ketambahan daipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sebel suci ulam sari rasa kagem saswakematan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra mangseripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awis sedaya dipun sasi pahormatan sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyuwunaken sae supangan wilujeng anggenipun Bapak Sis keluarga anggenipun nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alitanen tuwa jaler setri awis sedaya para leluhuripun dipun kintun doa lan mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingana jembara putri padang mengamali diapunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun asala safatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan daipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Lan terus tasmi dateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa lan Ibu Bumi lan terus tasmi dateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para sedaya dipun caosi mulai sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken saestu pangapunten anggenipun Bapak Sis keluarga anggenipun nglampahi ganan anggenipun badhe nglampahi siang wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit lan tuwa jaler sedaya sedaya para leluhuripun dipun sedekahi lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringana jembara kupre padang margine ketimong amal dantenana sedaya dosanipun lan swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Bapak Sis keluarga wilujeng awit menika terus saminipun asal karidoanipun Allah taala lan ketambahan daipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Dan mesti dateng cikal bakal dusun jarungan lan banjar karanipun Bapak Sis lan terus mesti mulai dateng dinten itu bulan gangsal sasi 12 tahun sekawan yang usul lan nas sangar sasi dan mesti mulai dateng dinten paring kelan dinten salmo yang kalau ukur dinten 12 lan sangar tahun lan tali wangke sampar wangke sari agung kala dite dengar ingkang sakurungan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Rebu Paing kadamel Bapak Sis nglampahi unggahan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun Bapak Sis anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking ingkang kematan lan boten kematan awis sedaya para leluhuripun dipun sedekahi lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringana jembara padang margine ketimong amal diapunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan daipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Lan terus tasmi dateng Nabi
api rias kang rumeksa toya lan daratan lan kesatu dhateng sesuk kakek kang tanah Jawi lan dhateng Nabi Sis lan Joko kang jagani kudu rencana wonten saben-sabenipun Bapak Sis nggih nyuwunaken saya supan wilujeng anggenipun Bapak Sis keluarga anggenipun nglampahi kanan anggenipun badhe nglampahi siam wonten ila Ramadan kita slamet jeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking esti ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alirangan tuwa jare setri sedaya para leluhuripun dipun ngintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringono jembara kupre padang mangkene dimangama japna sedaya sanipun lan jenis warganipun asala karidoanipun Allah taala lan ketampan ahipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten ing sedaya kemawon. Nah terus jasune dhateng bumi barzah damel makam roh disinipun para leluhuripun Bapak Sis sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan rumatan ageng jaler sedhi awit sedaya para leluhuripun dipun dakoi lan dipun kenging doa mugi-mugi para leluhuripun Bapak Sis sedaya kalih Allah taala saged disampurnaken wangsul dhateng asal mula mulanipun sisin turut wangsul dhateng Nur Muhammad Farid sisin maknawi wangsul dhateng Nur Muhammad ini sisin mati wangsul dhateng Nur Muhammad Kak sageta sampurna wangsul dhateng asal mula mulanipun asal agam wangsul dhateng agam asal Nur Muhammad Muhammad asal Allah wangsul dhateng Allah sageta sampurna wangsul dhateng asal mula mulanipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketampan pun para sesepuh mbahne ingkang rawuh industri kemawon. Kejawi menika anggenipun kaget apun kadamel ngintun doa dhateng para leluhuripun Bapak Sis sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit nanem tuwa jaler istri awis sedaya para leluhuripun ngintun doa dados penuntunan guripun lan mugi para leluhuripun Bapak Sis sedaya kalih Allah taala paringono jembara kubur kadang mati sedaya sanipun lan teleponis warganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Bapak Sis keluarga wilujeng awit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketampan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon kejawi menika anggenipun rakit jenang sengkala kadamel nulak kala pikakalonipun para leluhuripun Bapak Sis sedaya lan kala pikakalonipun Bapak Sis keluarga sengkala ingkang sampun dumawah dados kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujeng awit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketampan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit jenang sepuh utawi jenang apit kadamel milujeng ini asmara bumi lan kaki asmara bumi sela ingkang dipun trepi kaya Bapak Sis keluarga bumi kesukuran kejembar sageta slamet wilujeng sak jawine wangun wilujeng sak lebete wangun wilujeng sak raja wilujeng awit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketampan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Nggih kula kabeh angin plong yarapun pilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Sis keluarga wis monggo Bapak Nuri kuaturi barokah doa lan wijen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa ila al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alhamdulillah. Amin. Amin.
sing duwe lah ngomong langsung